Mau kondangan silahkan diatur mobilisasinya. Panitia mohon bantuan yang dari parkir. Monggo monggo monggo. Papa Uki sayang Bos Edan Eli. Iya,
Bapak Uki. Bos. Iya, oli ngurpining Susi ya. Monggo-monggo warise barise. Senok Pika, senok Afika, senok Adel. Nyawang manuk darah sepasang katone bebas pisan ora ake pikiran mangan dadak luru tapi ora ilok padu iku pertanda kesirian pengen duwe pasangan sedulur sambi maya sampun pragat ya iya sedulur sambi maya